Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal muzammilu qumil laila illa qalila nisfahu aw inqus minhu qalila aw zid alaihi warattilil qur'ana tartila. Suratul Muzammil utawi kibab nerangno surat Muzammil. Ini ku surat Makkiyatun utawi singso Makkiyah. Ini ku mergi turun termasuk surat-surat ingkang awal turun. Di sampunipun Iqra niku turun napa? Ya ayyuhal napa? Muzammil. Au illa qaulahu ta'ala utawa kecuali dawuh Allah taala inna rabbaka ya'lamu ila akhiriha maring akhire dawuh. To ila akhiriha maring akhire ayat. Fa madaniyun mongko bangsa madani. Tis'a asyara utawi surat Muzammil iku 19. Tis'a asyara iku 19 au isruna ayatan utawa 20 ayat. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhal muzammil. He wong kang kemulan. Dadi kula sukani mukaddimah. Inti ceritane niku Rasulullah niku mulai tahu bahwa umatnya punya masalah itu umur 25 ini diteni ya. Di beliau itu mulai sadar betul kalau umatnya punya masalah itu umur 25. Karena beliau di umur-umur itu mulai sadar betul nak umat ini banyak yang melakukan kesyirikan, banyak melakukan penyimpangan. Kalau pada ini malah ya, Nabi itu mulai krasa betul nggih, mulai kraos sanget nak umate mboten bener umur pinten? Selangkung. Umur selangkung itu Nabi merasakan umatnya itu ada yang tidak beres. Gini ku melakukan penyimpangan. Nah, penyimpangan itu dimulai dari sesuatu sing mestine sakral kemudian disalahgunakan. Ini mulane hati-hati ini terutama kita-kita ini sing rawan penyimpangan. Mergo wong nak bener iku salah sini nyimpang. Lah nek wis salah iku pancen salah, karuan salah. Gini ku Ka'bah sing tempat suci, sing sampai didewak-dewakno tempat suci sakral. Justru saking sakrale iku wong-wong musyrik gawe berhala nek arane pinggire Ka'bah gak marung. Mergo ben berhalane ketularan sakrale napa? Ka'bah. Mulane anggere barang sakral iku yo duwe resikone dhewe. Akhirnya Abu Jahal, Abu Lahab nak ada kok hubal, ada kok reco-reco, nak arani pinggirnya Ka'bah buatan marem. Jadi mesti ini Ka'bah itu simbol ketauhidan, kami yang praktek malah tinggal nama kemusyrikan. Mulanya jenengan nak maca teng tareh-tareh, ketika Nabi Fathu Mekah itu rak keselen, ngerubono gereja, ngerubono apa? Berhala ning seputar apa? Ka'bah. Wah aneh, tegene tareh-tareh itu Fathi Mekah itu Nabi sibuk apa? Ngerubono berhala-berhala ning pinggirnya apa? Ka'bah. Ya mergo tiyang kafir Mekah iki mulyakno Ka'bah. Cuma saking mulyakno dengan cara sing salah. Ngene ku ndakok barang-barang sing mestine pantangane Ka'bah, pantangane tauhid malah didakok pinggirnya apa? Ka'bah. Mane kula niki nyuwun tiang-tiang sing pun haji napa kepen haji, ngurmati Ka'bah iku ora dominasi umat Islam. Wong kafir nggih ngurmati Ka'bah. Wong musyrik iki hormati napa? Ka'bah. Cuma mereka dengan cara yang apa? Salah. Ini ku saking oleh mulyakno Ka'bah, reco-reco didakok pinggire napa? Ka'bah. Nah ini pas Rasulullah Fathi Mekah, tugas pertama beliau pas masuk Ka'bah ngendikan ja'al haqqu wa zaqal batil, kalian ngrubono napa? Reco-reco di seputar napa? Ka'bah. Iki jenenge penyimpangan. Nah, penyimpangan dimulai sangka nyakralno barang sing berlebihan. Ya kaya kowe misale eman dhuwit, iku malah Quran sing manitia, eman dhuwit dicolong gundul terus duwike mbok tumpangi Quran.
Berarti kan mau Quran mau panitiane dhuwit. Jadi kemuliaan Quran tapi bentuknya perkara nyelametno dhuwit sangka gundul. Padahal nak kira-kira apa kowe tahu demi nyelametno Quran kehilangan dhuwit. Misalnya ki ape lunga ngondo mek pembantumu ki tak upahi 50 jaga Quranku. Ora ngarah to. Tapi malah nek di dhuwit ditutupi Quran ben ora dicolong napa? Gundul. Ini jenis penyimpangan, sesuatu yang sakral kemudian salah kaprah. Jadi jangan mengira kalau orang kafir Mekah, musyrik Mekah itu buatan mulyakno Ka'bah itu salah besar. Dalam semua sejarah Ka'bah dihormati. Jahiliyatan wa Islaman. Cek zaman jahiliyah, cek zaman apa? Islam. Saking mulyakno Ka'bah. Ini ku reco-reco itu tidak kok teng pikirin apa? Ka'bah ben kesawapan, ben ketularan sakralin apa? Ka'bah, keramate Ka'bah. Terus Islam teko bener niku dibuai kabeh. Paham ya? Niki perlu diingat. Sayyidina Umar gelisah, Kanjeng Nabi gelisah. Melihat masa fatrah niku terus beliau sering tirakat teng Gua Hira. Nah perilaku tirakat ini kemudian sampai beliau puncake dewasa umur 36. Ben sampean ros sejarah. Jadi umur 40 tahun itu kelimat kenabian. Lane kangkang utawa wong iku masa dewasa mesti diuji mbek proses kepemimpinan. Nabi puncake dewasa ini umur 36. Disami kalian Nabi Musa. Nabi Musa nggih walamma balahu asyuddahu atainahu hukmau wa ilma. Jadi ketika umur paling kuat ngene niku rata-rata ulama darani 35 36 itu kemudian Nabi Musa niku dikai hukma wa ilma. Nah, Nabi Muhammad nggih sami umur 36 itu sudah mulai punya kearifan. Ini ku pas tragedi wonten banjir teng Mekah, Ka'bah nu kelintir, rusak. Sak Hajar Aswate kelintir. Pas kelintir niku orang ngene wau niki bukti nek teori kula wau bener. Masyarakat suku-suku rebutan mergo kabeh ngrasa berhak balekno Hajar Aswad ning tempate ra ngoten nggih teng tarik-tarik. Semua suku ngrasa luwih berhak balekno Hajar Aswad ning tempat iku nunjukno piye? Zaman jahiliyah lah wong yang mulia anu Hajar Aswad. Sampai direwangi rebutan bukti mulia. Cuma ayo masalahnya carane salah. Jadi ben ngomong sing kaji utawa ben roh iku nak mulyakno Ka'bah, mulyakno Hajar Aswad iku ora dominasi wong Islam. Suku-suku zaman jahiliyah direwangi tukaran perkara rebutan nyekel napa? Hajar napa? Aswad. Akhirnya karo Kanjeng Nabi diputusno diangkat ambek serban di mana setiap pucuk-pucuk serban digawa ketua-ketua napa suku. Terus puncake malih terus Nabi umur 40 tahun sering nyepi. Mergo ngelihat perilaku umat sing mboten sehat sering nyepi. Niku kana Rasulullah yatahannasu fi ghori Hirain wa huwa at-ta'abbud ala ya liyazawatil adab. Terus Rasulullah punya perilaku, punya lelampahan, cara wong Jawa lelampahan tirakat sering nyepi. Tapi nyepine Nabi niku tafakkur. Mboten meditasi, mboten terus tirakat niku mboten. Dadi mboten meditasi utawi maca-maca lafaz tertentu niku mboten tafakkur. Mergo mikir umate sing pun menyimpang. Menyimpang anti Ibrahim. Pun badhe nyepi niku pas puncake klimake terus intine ditekani malaikat Jibril. Ben sampean roh sejarah. Pas ditekani malaikat Jibril wong nabi niku ummi, orang yang enggak terpelajar. Nyongkone niku malaikat mati. Jenenge barang ra tau roh ujug-ujug roh. Sehingga nabi ku ndredeg terus mulai ngemuli Sayyidah napa Khadijah. Mergo nabi mengalami sesuatu sing mboten nate diala. Pas ndredeg niku nabi ngendikan zammiluni zammulini Khadijah aku kemuli. Terus karo Allah panggilan kedua ini sing Nabi mulai sadar sebagai Rasul. Terus napa ya ayyuhal muzammil he wong sing kemulan. Ben sampean roh sejarah. Nah, kemudian setelah Nabi niku dikemuli kalian Sayyidah Khadijah niki ngetokno nak Khadijah itu lebih terpelajar. Mergo Nabi jen ummi itu la yaqra'u wa la yaktub. Orang yang enggak bisa baca juga enggak bisa napa nulis. Tapi ummine Nabi kemudian tuh jadi senjatane pangeran dienggo bukti nak Quran ra karangan Muhammad.
Jadi ora kaya bentone kita kecelakaan. Nak bentone Nabi go persiapan ben Quran ora dituduh karangane Nabi. Jadi digawe bento, digawe ummi yaiku la yaqra'u wa la yaktub, tapi dipersiapkan betul ben ora ana citra nak Quran karangane Muhammad. Walhasil intinya Nabi itu ketemu Khadijah. Khadijah relatif terpelajar karena beliau orang kaya, terus orang Sam. Orang Sam itu sudah lintasannya wahyu. Ini ku Sam jarusani Palestina, ini pun lintasannya wahyu. Beliau sering ke Sam, ke Palestina, kemana-mana. Padahal ini Khadijah sadar bahwa yang dialami suami ini Muhammad ini adalah peristiwa wahyu. Ya, terus teng tarik-tarik dikonsultasekno kalian Waraqah bin sinten Naufal. Nah, ini yang perlu sampean titeni teng hadis Bukhari. Waraqah bin Naufal teng hadis Bukhari disifati wa kana imro'an tanassara fil jahiliyati wa yaktubu minal injil masyaallah ayaktub. Beliau adalah lelaki Nasrani. Beliau adalah wong penganut Nasrani yang menulis kitab-kitab Injil dengan bahasa Ibrania. Nah, karena dia orang Nasrani yang terpelajar, mesti dia ngerti ciri-ciri Nabi akhir zaman. Karena dia Nasrani yang jujur, yang tidak melakukan tahrif, sing ora melakukan penyimpangan. Jadi dia banyak belajar tentang Taurat, Injil. Lani waka anak imro'an tanassara fil jahiliyati wa yaktubu minal injil masyaallah wa yaktub. Dengan berbagai indikasi dan pengalaman kitab-kitab samawi, langsung paham Waraqah. Ya Khadijah, ya ibna ammi, sing teko ning kowe alladzi jaa bika wa annamus alladzi jaa ala Musa. Sing teko ning kowe iku namus, iku nama malaikat bahasa Ibrani, sing padha mek teko ning Nabi sinten Musa. Nah, terus Sayyid sinten Waraqah bin Naufal terakhir nyebut ya laitani fi hajat an khina akhrajaka qaum. Iki ben jamaah mriki seneng belajar. Ya laitani fi hajat an khina akhrajaka qaum. Mat sayang, muga-muga aku pas kowe diusir kaummu iku aku menangi. Kanjeng Nabi sebagai penduduk asli Mekah ge janggal, awamu khrijiyahum. Lho kula diusir salah kula napa? Terus jare Waraqah bin Naufal, ora ana wong sing kaya kowe Muhammad kecuali suatu saat ngalami diusir kaume dhewe. Tapi saiki pas niku Waraqah pun sepuh. Dadi Waraqah kapundhut sedurunge Nabi resmi diusir. Mergo Nabi diusir iku 13 tahun setelah dadi Nabi. Jadi Nabi umur 40 tahun, keusir ke Mekah nganti pindah teng Madinah umur 53 tahun. Jadi Nabi teng Mekah pinten 13 tahun. Nah, sebab niku lah niki ben sampean ngerti. Sebab niku nak fair-fairan. Umpama ulama kabeh nganggo teori jujur, gak teori moral, ora teori akhlak. Awaluman amanah mutlaqone tetep Khadijah atau Waraqah. Ora mungkin Ali Abu Bakar mlebu. Umpama ulama iku nganggo teori ilmu murni, ora ilmu moral. Ilmu gak enak sungkan. Iku awaluman amanah gak ngarah Abu Bakar, ya ora ngarah Ali. Ya Waraqah bin Naufal utawa Khadijah. Mergo pertama sing diceritani nek Nabi untuk wahyu Khadijah kalian Waraqah bin Naufal. Umpama ulama gak nganggo teori adab. Nah, berhubung ulama nganggo teori adab terus dirubah-rubah. Ini dirubah-rubah redaksine digawe sopan. Awaluman amana minar rijal Abu Bakar, wa minasibyan Ali, wa minan nisa Khadijah. Tapi umpama mutlakon niku menang Khadijah. Ya ora mungkin Abu Bakar luwih dhisik timbang Khadijah. Wong pertama sing dikonsultaseni Nabi sinten? Khadijah. Wong bojo. Wong roh masalahe pertama tetep napa bojo. Napa maneh tareke runut pertama kali sing diceritani Nabi Muhammad antuk wahyu sinten? Khadijah utawi sinten Waraqah. Kaya kemungkinane namung Khadijah atau Waraqah. Sebab itu nenggone tiba-tiba ben tetep sopan istilahno minar rijal Abu Bakar, minasibyan Ali, minan nisa Khadijah, wa minal mawali Zaid bin Harisa. Iku mau ben sopan.
Artinya ben sopan kan yo nak ngono terus bener. Pertama wong itu Khadijah. Nak wong sing wis dewasa Abu Bakar. Nak cah cilik Ali pasti wali kan cek cilik. Tapi nak awaluman amanah mutlakon kemungkinannya nak Warokoh ini sinten Khadijah. Nah, nak teori akademik ya mesti Warokoh. Mergo Warokoh sing paling cepat menangkap indikasi kenabian karena dia orang terpelajar dari berbagai kitab samawi sing diwaca langsung nangkep ya iki rasul akhir zaman. Wong Khadijah posisine sik takok. Khadijah posisine nek tesen apa? Takok. Jadi kemungkinannya ke Warokoh utawi Khadijah. Paham nggih? Nah terus dalam keadaan begitu Nabi Muhammad mulai sadar betul kalau beliau orang pilihannya Allah. Ini sausai konsultasi kalian Warokoh apa? Bin Nawfal. Jadi Warokoh bin Nawfal itu seseorang yang sangat-sangat terpelajar. Beliau punya kelebihan sering baca kitab-kitab Injil. Nah itu punya konsekuensi, punya nopo nggih duwe akibat piyambake sangat paham tentang ciri-ciri nabi akhir nopo zaman. Sebab niku ketika Nabi Muhammad nyeritakno, ya Ami, aku mau ngerti ngene-ngene ning Gua Hira ngene-ngene langsung hadzan namus alladzi ja'a bihi Musa iku malaikat sing padha mek sing teka ning Nabi Musa. Paham nggih? Nah iku terus Nabi sering dinasihati Khadijah. Sausé pasca niku Nabi sering dinasihati Khadijah. Termasuk nasihat yang terkenal gini ku, fawwah la yuhzika wa abadan innaka la tasilur rahim wa taqriddoifa wa taksibul ma'dum wa tu'inu ala nawaibil haq. Ya Rasulullah, engkau ndak usah susah. Karena citra jenengan cara bahasa track record jenengan itu orang baik. Dulu-dulunya sampean punya tradisi innaka la tasilur rahim. Jenengan seneng silaturahim, wa tahmilul kalla, suka nanggung beban orang lain, wa takriddoifa, suka mulyakno tamu, wa tu'inu ala nawaibil haq. Lagi nunjukno niki sing perlu diketahui jamaah-jamaah santri. Iku nunjukno betapa pemimpin sejati kaya nabi sing didesain ummi. Di nabi dari awal didesain ummi, didesain bintu. Yaiku ra iso nulis, ra iso maca. Tapi desain bento sing disengaja Allah ben ora ana tuduhan Quran dikarang. Jadi iku sing disebut Quran wa ma kunta taslu min qablihi min kitabi wala tuhu bi yaminika idzal lartabal mubtilun. Muhammad kowe ora iso maca ya ora iso nulis. Umpama kowe iso maca iso nulis mesti Quran dianggap karangan. Wis terkenal bento ora iso nulis wae dianggap karangan. Lha iku nunjukno, iki zaman saiki sebalik, mulane nganti kiamat, anggere ana wong pinter tetep cenderung ana dicurigai ngakali. Wong Kanjeng Nabi digawe bento mbek digawe bento ora iso nulis, ora iso maca, ben ora dicurigai ngakali Quran. Mulane kowe saiki nak terkenal pinter, cek kiai, cek bupati, cek profesor, cek dokter, ana masyarakat curiga ngakali wis zamane. Iku sebalik meneh. Go dhisik anggere pinter potensine dicurigai ngakali. Nabi Muhammad digawe ora pinter, yaiku layak ro wa layak tub ben ora dicurigai napa ngakali. Ya saiki tenan to. Sampeyan delok fenomena zaman saiki wong bodoh gak dadi akal-akale wong pinter. Wong bodoh ya salahe dhewe bodoh. Kok mboten sepundi pancen pun ngoten. Tetapi Nabi Muhammad yang begini ini dikawal oleh orang-orang yang sangat terpelajar. Gini ku Warokoh bin Nawfal kalian Khadijah. Nah Khadijah nggih pun paham indikasi kenabiannya Nabi Muhammad ku paham. Mulane tetep wonten kaul sing darani awaluman amanah mutlaqon Khadijah. Mergo nyatane ketika Nabi cerita untuk ketemu malaikat teng Gua Hira, Khadijah langsung tanggap, dijak konsultasi tenggene tiyang sing ahli Injil. Umpama dekne sedurunge sama sekali enggak tahu tentang kemungkinan Muhammad Nabi itu kan ya digolekno dukun, wis digolekno. Nyatane dicarikan orang sing menguasai tentang kitab samawi. Bahkan sebagian riwayat Khadijah ngendikan, aku gelem rabi jenengan ya karena ini. Jadi sakwise diterangno Warokoh, diterangno macam-macam, kula niku purun rabi jenengan nggih krana ini. Dan tarikh ini cara kula benar. Mergo
Mergo zaman Sayyidah Khadijah untuk Kanjeng Nabi umur selawe. Niku termasuk Khadijah itu orang terpelajar. Jadi ngerti di antara karyawane Muhammad. Jadi Khadijah wong sugih, di karyawan jenenge Muhammad. Ndekne nyeluk jangkar, wong karyawane. Tapi dekne wis jangkar. Roh wajahe iku wis iki ra wong biasa. Sebab itu Khadijah khusus nugasno Maisarah. Maisarah jeneng lanang nggih. Maisarah teng Arab jeneng napa? Lanang. Jadi Khadijah di asisten jenenge Maisarah mau ditugasno khusus ngawal pegawai ini jenenge Muhammad. Aku iku delok Muhammad ora kaya wong liya, jek delok persise ku piye. Sehingga Maisarah ngawal Nabi mulai saking pundi-pundi ngantos dugi Mekah balik malih teng tempat berdagang. Jadi terus wakanat tuzilluhul ghamamah. Ternyata setiap nabi diterik matahari dikawal kalian mendung. Terus Maisarah lapor. Lah nak delok niku ya Khadijah awal banget, imane awal apa? Terus gelem dirabi. Jadi wong sugih entuk wong kere. Yaiku bos untuk karyawan. Jadi berarti nak delok tarikh niku sangat awal Khadijah ngimani Nabi Muhammad. Nggih mboten awal mboten. Sangat awal. Pas niku Nabi umure tesih pinten selawe tahun. Oh, niku balik teng tarikh. Tapi terus Abu Bakar, Umar itu terus tampil jadi wong keren. Jadi sawangane kaya awalupan aman iku Abu Bakar terus khalifah, Umar khalifah. Jadi meneh sampai Isra maca tarikh terus sawangane awalupan amanah udah-udah antara Abu Bakar, Umar, Utsman ajare mboten. Saat-saat awal itu tidak pernah terlibat, orang-orang ini belum kelihatan. Dalam awal tarikh ubah-ubah ke Khadijah Waraqah bin Naufal. Kalau baleni sebab itu umpomo secara akademik, secara ilmiah awal panamana mutlakon. Siapa yang paling pertama iman secara mutlak itu kemungkinan anak buatan Khadijah nggih sinten? Waraqah. Nah, baru setelah itu menyebar ke Sayyidina Ali, Cecah Cili, menyebar ke yang lain. Tapi kemungkinan tertinggal akademik itu Waraqah karena orang yang pertama diceritani Nabi Muhammad nak berketemu malaikat itu hanya orang dua niku. Paham ya? Nah itu terus Nabi karena takut terus kemulan. Nah ini terus dimulai sangin apa? Ya ayyuhal muzammil. Hei wong sing kemulan. Mergo kemulan ketakutan di saat itu. Itu basaria. Mulane termasuk sifatnya Nabi ala arad napa al-basaria. Wedi ke kemulan. Ayin Nabi tegese Nabi wa aslu te asline dawuh muzammil ku mutazammil ku dawuh mutazammil. Utuhimat di ini kata menapa atau tak bisa ing dalam sa. Mulane niki kula niku iktibar niki sing perlu kula kandhakno jamaah mriki nggih. Wong kudu iktibar mbek dasar sing dikersakno pangeran. Kula baleni nggih. Wong kudu iktibar mbek dasar sing dikersakno pangeran. Niku kados Allah ngersakno Nabi Muhammad dike bintu, yaiku ora iso nulis, ora iso maca. Nggo dasaran ben Quran ora dianggep karangane Nabi Muhammad. Kados santri zaman mondok rata-rata kere. Mangane utang-utang. Wesel sering telat. Karepe pangeran nggo dasar nak dadi kiai ben eling wong ramangan. Mergo dadi kere iku lara. Malah dendam bareng dadi kiai dendam. Saiki mumpung ana dhuwit akeh plang-plang. Mergo dendam zamane pondok ra tau wareg. Iku ajane nggo dasaran ben toleransi mbek wong kere. Hadi kabeh sing kita alami asline mau nggo dasaran persiapan masa depan. Enggak santri ngelamar cak wedok gagal. Ben soben kita di sana dadi kiai ku bijak. Nah dari santri wis ngono cung pancen kabeh proses urung jodoh. Lah umpama zaman mondoke kabeh lancar terus plang-pleng. Mergo ora tau ngalami sing pahit. Jadi kabeh sing dialami manusa pastine kersane Allah mau dadi dasaran ben sok ben dadi pondasi sing kuat nangge keputusan. Iki cara istilah Quran fa'tabiru ya ulil albab kabeh sing wis kliwat mau ben go bahan itibar. Tapi kita sering kecewa mbek sing kita alami saiki. Lha iku terus keliru. Wis ra rido mbek qada qadar, akhire gak nganggep itu satu aset ilmiah. Kalau nak sampai menganggap aset ilmiah, hampir semua proses kemajuan itu didasari dari songkok kegagalan. Jadi wow,
Gara-gara Pak Harto wong duwe iso kemusuk Bantul. Dene mikir nasib wong desa, mulai ana abri masuk desa sampai mergo dene di keluarga ning desa. Lah wong presiden terus awale wong kota nek wong sugih agak ora bayangno nek ning peta Indonesia kok ana balen ora tau bayangno. Mergo uripe ning Jakarta, dolanan ning Singapura. Dadi ra tau bayangno nek ning peta Indonesia kok ana balen bareng. Wong cara tiyang Yogya ngoten, dolan tenggen kula. Wong Yogya itu kan melok ngrebut kemerdekaan. Jadi nak tanggal 17 Agustus ini udah tirakatan. Ya, hampir semua masyarakat Jogja nak 17 Agustus itu mengibarkan bendera nggih tasakuran. Mergo ikut ngusir Belanda. Bareng dolan tenggen kula ora ana gendera. Itu di sini ndak termasuk Indonesia, Bapak. Karena kenapa? Ngibarno apa? Gendera. Di sini enggak termasuk Indonesia. Ya mereka yang ora termasuk Indonesia tuh. Zaman Londo wis mire kaya Yogya, mire kaya Jakarta, Indonesia dinyatakno merdeka. Ya mereka nyanyian Londo anane ning kono tuh mung Londo lah ora jajah blesek-blesek kene. Paling ning kota-kotane. Jadi intinya kudu dadi sejarah nggih. Dadi Rasulullah digawe mboten saged nulis gak iso maca, iku nggo dasaran ben somben Quran ora diarani karangane Muhammad. Iku sing disebut wa ma kunta tatslu min qablihi min kitabim wala takhutuhu bi yaminika idzal lartabal mubtilun. Niki sing perlu kula terangno kathah. Go ilmu niki mun langka. Nomor loro, Nabi Muhammad digawe anake wong kere. Wis kere yatim. Ora anake raja. Lha iku ya dijarah ke pengiran ben dienggo dasaran. Kaya kadang camondo ana sing anake kiai, dadi kiai ya krana nasab. Nah sing ditakdir anak kiai nggo dasaran, nek dadi kiai kudu anake napa? Kiai. Nabi Muhammad niku anake tiyang biasa. Nasabe saya tapi anake tiyang biasa. Nggih boten raja. Niku tenan fakta. Ketika suatu saat wonten raja sing terpelajar, nah teng kitab-kitab jenenge Raja Heraklius. Ajar. Heraklius itu seorang raja Romawi yang terpelajar. Jadi bapak kados Waraqah bin Naufal. Ketika Heraklius dengar-dengar ada seorang yang mengaku nabi, dekne kroni ini Abi Sufyan. Ke Heraklius itu penguasa teng Palestina, teng Gunung Zion, teng daerah Palestina saniki riyen Sam. Abu Sufyan de facto tese presiden Mekah. Kanca akrab. Lha mulai dhisik ku antar presiden, antar ketua suku ya kanca akrab. Takok mbek Abi Sufyan. Jek aku takok, kabar-kabare ning daerah menawa ngaku nabi. Iya, jare. Iku malah cek ponakanku dari Abi Sufyan. Walhasil, saya aku takok, cirine piye? Takok Abu Sufyan. Lah kok takok tenanan ana apa? Ngene, aku ngipi wae elek. Rumangsaku kerajaanku hancur gara-gara ana wong sunat. Lah wong sing sunat itu bangsa Arab, wong bangsaku ora sunat. Dadi yo Abi Sufyan itu zaman iku dekne dereng Islam. Jadi perlu dicatat zaman iku Abi Sufyan dereng napa? Islam. Nah terus takok. Lah wonge piye? Tahu goro, tahu bodoni to ora? Cah iku. Mulai cilik ora tau bodoni. Ya cah lugu ora tau bodoni. Terus anake raja to ora? Ora anake raja. Anake wong di nasabe apik to ora? Nah, nasabe apik tapi ora raja. Lah iku ternyata Heraklius iku semua jawaban itu jadi dasar ilmiah. Yaiku Heraklius akhirnya ngomong laukul ta innahu ibnul maliki lakultu yatlubu mulkabi. Umpama Muhammad wa anake raja, ndekne gawe gerakan ngaku nabi tak anggap wong sing goleki kerajaane bapake sing ilang. Jadi umpama Muhammad wa anake raja, saiki gawe gerakan nak dianggap ngabadekno kerajaane bapak. Iku ora krana nabi nek iku. Rajulun yatlubu mulkan apa? Abi. Orang yang ingin mengembalikan kerajaane bapak. Artinya Allah gawe nabi ora liwat anake raja wis dijarak. Mergo anake raja dituduh gawe gerakan utawa ngaku nabi mok nggo goleki kerajaane bapake sing saiki ilang. Nah iku bukti nak kabeh sing wis dadi iki kok mau dadi dasar. Rajulun yatlubu mulkan apa? Nabi. Terus aku takok tau goroh ta ora? Jawab ora tau. Mergo ora ana nabi sing zaman rung diangkat nabi lah goroh. Paham ya? Jadi ini dadi bahan perenunganane kula jenengan. Berarti yang kita alami dulu
Itu boten masalah. Mergo sing kita alami dadi dasaran engko sok ben aku dadi pemimpin. Ini mah kaya cah pondok sering telat wesel, sering ramangan, sering kelaparan. Wong kula di kanca ana sing pingsan gorong dina ngombe banyu kok. Mergo ning pondok saking radine duit. Mestine iku pangeran jarak. Ben ada di kiai ora pelang-pelang. Malah saiki lagi mabur sithik mongan mah. Kula sakniki cara ukuran kiai cilik termasuk sugih. Niku kula mboten ate warak nanti sakniki. Ya mboten krana ra duwe, nggih ngilingi mawon, ngilingi penderitaan bersama. Kula niku di mobil kepeksa, artinya nek ra di mobil kepikiran umat kula dadak ngeterno nyilai bareng. Dadi mboten krana nuruti nafsu niku. Ya karena harus begitu. Seorang pemimpin itu ngendikane pangeran laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anittum. Alaihi kowe ngatasé pemimpin. Mau te apa wae anittum kang berat sira kabeh. Jadi seorang pemimpin itu punya ciri siap menanggung beban umat. Nang gitu, wae jenengan pikir dadi kiai ora lara piye. Pondok bangun niku ya berat. Jaluk sumbangan yo isin. Ora jaluk sumbangan gak dadi. Wes ngono sing diulang anake wong lho zaman pikir. Ora entuk bayar. Ngono nak ratenanan jek disalahno. Ngundang manakipan kowe ra teko disalahno, kiye diundang ra teko. Modal teko ya paling buanter 10.000 20.000. Dadi modal 20.000 wis wani nyalahno kiai. Modal liwak pitik wis wani nyalahno kiai. Ora repot iki. Ana wong mati kudu teko. Padahal sing mati ku zaman urip dikandani kon salat ya ora salat, dikandani kon zakat ya ora zakat. Lho ngono nek mati tetep kiai ra teko ora pantes. Wes kono cek kon bodoni, kon nyaksaini nek wong apik lho, gak lara. Oh, kowe muni wong elek dibengkolang wong akeh. Pokoke kiai endo ora janjian nang ana wong mati kon nyaksaini wong apik. Sakseni nang saiki guys. Padahal paling ngrusak pondok, ngrusak kiai ya wong iku zaman uripe bedigasa. Wih, kemana dia ini? Mau ciri utama pemimpin alihima anitum kudu siap nompo beban. Nanti wingi wonten kanca kula sowan kula, alumni kula cerita. Gus, jenengan kiai anyaran kok pede, kula kiai susah. Lah kowe sapa? Nah, masyarakat kula kadang ra cocok mek kula. Njen kira ulama. Maksudnya seperti Gus. Lah kowe ulama kok pikiran cocok ra cocok, ya ora ono bare, manusa ora ono bare cocok ra cocok. Nah ulama tenan yo mikir diridani pangeran ta ora, mikir cocok ra cocok. Berarti ngaji murung khatam. Ora ana ning Quran niku radhiyan nas wa radu anhum ora ana. Sing ana ya radhiyallahu anhu wa radu'an. Jadi kaitane ridane Allah sing penting. Mergo nek nuruti manusa ngoten niku. Kita niku misale kados kula tek jenengan sing kiai. Ana wong nakal zaman urip kon ning masjid ra gelem. Tapi Islam tetap nak mati kita teko. Ya kon nyekseni dadi wong apik. Iku mun bodoni tiyang kathah. Wis bodoni nyekso perasaane tiang-tiang sing nate dizalimi. Mungkin jenengan kiai gak masalah, tapi bagi korbane sing tau dipalak, tau diutangi ra nyaur, tau dibodoni, tau pitike dicolong gremeng. Pak Yai karepe piye to? Ngaku roh dhewe wong wis nyolong pitikku kok saiki kon nyekseni wong apik. Wah aku lah nek sing kanca wong dagang wah aku sing rasane tenan zaman mergawe dene dibodoni 2 juta kok saiki kon nyekseni wong apik. Lah tapi ku regane hukum adat ngoten. Mergo jare ana hadis pun kon disangkane pokoke jare nak wong mati diseseni wong 40 apik, wong 4 apik jare terus malaikat itu melok muni apik. Lah nek ngono gampang malaikat kena diakali. Niku mboten bener cerita-cerita ngoten niku mboten bener. Nggih sing jelas wong wis mati kok dielek ngono wae. Ora usah berlebihan. Buangkune wis mati kok dielek. Lek mergo sak jahat-jahate wong nek wis mati ya berhenti kejahatan. Jadi ajane paling enak nek sampean kepensini sing ngoten. Jadi dengan kematian ini benar-benar sudah tidak jahat lagi. Ini sing mesti bener ngene iku. Berarti sausé mati ke bener-bener jadi orang baik karena sudah jelas tidak jahat lagi. Lah nek niku bener. Mergo wis mati berarti tidak akan jahat lagi. Nggih sebatas itu. Dadi sampean nak
ngelepas mayit jahat ingat. Mun nggih, mun mati nggih berarti mun boten jahat. Saya lah ya. Berarti saya toh mati. Lah wong mriki nggih semangat nggih, sakwise mati malah sae keadaan. Mereka zaman urip ngrepoti nggih sae, maksudnya nek wis mati malah sae. Mergo gak ganggu wong akeh. Lah apa akal-akalan ngono? Mergo nak kon nyekseni apik dengan hati soleh wong iki keberatan to, ki wong kasuse kemen kataan. Lah iku dadi kiai ku repote ngoten niku. Barang ra sesuai tatanan-tatanan kudu melok. Mana jenengan ngandel kula dadi kiai nu luwara teng ati. Mboten krana wedi manusa kados kula nu sering angger bengi istighfar. Kula nu paling berat hingga detik ini dadi kiai nu nak disalami templek tiyang wong mati. Niku nak ditampa niku ngrasa dosa mbek yatim utawa ngrasa dosa mbek pangeran. Wong susah kok nyalami templek. Gak ditampa. Kadang tiyangin tersiksa betul nak mboten kula tampa. Mergo kaya ngrasa kula sing imami sing kangilan. Cara Jawane Gus Bak napa gak kersa nampa dhuwitku. Paling bingung. Itu kan sesuatu yang kita secara moral agama yang menolak. Takokno hadis sahih diwae itu tidak dibenarkan ngekeki mangan pada waktu wong mati. Piye wae cara hadis, cara Quran wong wis mati duwike wae waris. Lah waris itu kadang yatim. Nggih, kadang napa? Yatim. Sampeyan ora gelem melok ndongani adate ngoten. Lah repote keluarga sendiri merasa lebih terhormat nek kene gelem nampa dhuwit, gelem nampa kersa mangan. Iku antarane hukume Allah ambek kenyataan keluargane lah iku. Misale ngeten, sampean demi hukum ora gelem nampa salam templek, ora gelem mangan. Iku ora ngarep dimatur nuni, malah dagem ngenyek. Oleh asli. Sementara kowe gelem tersiksa ambek hukum Allah. Wong duwe mayit kok gelem. Ya hingga detik ini kalau syariati, jadi misalnya kalau salami templek 50.000 selawai habis seminggu atau 2 minggu mesti kalau ngangken santri takkan gitu kalau tugas nonopo lah sarong atau tak ganti duit. Tapi itu kan tidak semuanya terkendali, misalnya jaraknya jauh atau saat sudah tidak sempat. Nah dibaliknya saat itu kan tersinggung. Memang secara syariat saya kalau istihadi ya suatu saat saya kembalikan gitu, terutama yang sing kurang lah, yang umum saja. Kecuali nak terkenal sugih blegedhe ku mau terima duit parkir ngono ae. Sale tiyang gak ada mobil 3 kayak 50.000 kiai rak duit jatah parkir ngono ae. Iku rak duit angop ngoten naon. Lah nek wong ra duwe dik 50.000 adol bakmin tak pinten lho. Lah cara wonge mergawe bakul kangkung entek kangkung pirang truk yo. Nggo bathi 50.000 ki. Dadi kiai kudu nganggo nurani. Sehingga nanti kita ini bisa membedakan antara kita dipaksa hukum adat ambek ternyata bener-bener kepengen nglakoni hukum Allah. Kita iki kadang kan ada kiai berdalih niku hukum adat ku seneng ndi nggih ngoten. Tapi duwike doyan tenan juga enggak merasa tersiksa. Lah anak kiai tenan mesti tersiksa. Dan kemudian harus punya ijtihad untuk mengembalikan. Ini mau dibalekno tapi ora tersinggung. Ya dengan cara apa? Dan harus begitu. Kalau bolak-balik ngoten, gang seminggu kan kadang anaknya jak dolan tingin kulo sangoni dan itu saya mengatakan itu wajib. Yaitu tadi untuk mengembalikan uang yang saat kematian diberikan. Ya kan tetap sungkan to cara adat desa misalnya alumni ngene bapak nggih rata-rata sing diaturi ngimami kulo. Wis ketok kulo teko kangilan. Ketok ada tuh mesti perasaan mriku ngrasa salah tenan. Nak mboten nyangoni kulo ngrasa salah tenan. Saya sebagai ulama ngrasa salah tenan, nompo ngrasa salah tenan wong kematian. Pemaling ngerti anak cilik-cilik. Nah itu kan sakit ya. Kalau kita masih punya nurani, terus sakit di istiadat. Suatu saat kita kembalikan. Dan kita harus komitmen tidak sak sempatnya ini boten. Ini kalau gang seminggu, 2 minggu dolan beri kembali. Kalau aturi nopo. Paham ya? Ini masalah-masalah yang kita sudah lupa. Kau wong NU paling lembek ngadepi hukum adat itu paling lembek. Orang no ijtihad. Terus mangan pitung dino mangan terus. Enggak terakhir kiai ini untuk salam template. Oke, ada hukum adat itu. Tapi sejauh mana kita punya kompensasi indawah. Misalnya kalau nonton tonggo-tonggo mati, kita anggap ya, nah aku mangan seminggu tak pirang kilo. Kapan-kapan tak teri beras pirang kilo. Tidak harus jelas, tidak apa-apa. Berarti ya materialis, tidak urusan material, ini urusan nurani. Ini wong karuan, wong kesusah.
kesusahan. Kok kita yo ngadepi ayat-ayat sing ekstrim tentang innal ladzina yaquluna amwalal yatama zulman innama yaquluna fi butunihim napa naro. Wong sing mangan donyane cah yatim secara dolim iku mangan neraka. Lah kiye-kiye nafsirune mboten zulman Gus, mboten nyolong, mboten bodoni. Tapi kan masalah saiki kowe sugih di mobil, di dhuwit, mangan donyane yatim sing trimo dipitik loro. Zulman niku ora kudu nyolong. Kowe di mobil di tabungan. Mangan wae cah yatim sing pitike mok telu mbek wedhuse kurusi tok. Iku kira-kira mbok takokno wong dolim ta ora? Mangan donyane wong yatim. Dolim ora kudu nyolong. Ada nyolong karo dolim rasa dibekas-bekas. Paham nggih? Nah iki masalah-masalah sing jenengan kudu pinter-pinteran itibar, pinter-pinteran istihad. Nek mboten ngene mau terjebak hukum adat, kowe ora lulus menurut hukmu. Oh terjebak hukum adat. Mun dhisik iki, saiki malah wis ora trimo adat. Ciri utama NU iku mangan pas mati, ciri utama Muhammadiyah ora. Wis hukum ilang bubar. Kok asal usule hukum wis bubar, wis dadi ciri. Ana 7 dinanan NU, ora ana berarti Muhammadiyah. Lah repot saiki malah akhire ki NU ora wani macam-macam ngrubah iku. Mergo wedi dituduh Muhammadiyah. Saiki wis dadi identitas. Padahal zaman kita ngaji, cek kowe NU, cek Muhammadiyah anggere zaman ngaji tetep ngerti ngono iku ora adone. Mangan-mangan pas acara wong mati. Takokno kitab diwae tetep ora adone. Wong sing ana hadise dhaif la iku tetep ndongakno wong mati ku apik. Ora ana mangan ning wong mati apik ora ana. Hadis-hadis sing ana sing pilo ora urusan ndongakno wong mati ku apik. Ora ana hadise ndonga lan gelem mangan ning wong mati. Ora marah ora hadis ngono ora ngarah. Saiki sing repot nak ngoten niku. Kita ngadepi kesalahan iku wis dadi identitas. Mau identitas yang NU tahlilan, identitas Muhammadiyah ora tahlil. Ini wis repot. Iki kados kunut ngoten niku. Zaman ki ngaji nganti matek. Bentek kiai pira wae tetep ngukumi kunut itu sunat. Tapi kiai ora wani ngambil resiko ninggal kunut. Mergo dituduh Muhammadiyah. Ya sunat liyane iso dikorting. Mergo ora ana tuduhan apa-apa, tapi nek ninggal kunut. Wani sampean dadi imam niki NU ninggal kunut sengaja. Padahal sunat liyane ditinggal oke-oke ae. Mergo kunut wis dadi identitas. Sing kunut berarti NU, ora kunut berarti napa? Muhammadiyah. Padahal kita sepakat tumak ninah iku wajib. Sak ndure tumak ninah sithik sunat. Plang-plang iki NU nak sunat coba cepet. Niku ninggal tumak ninah, dal tumak ninah wajib. Utawa sak ndure tumak ninah sunat. Ninggal sunat tumak ninah biasa. Tapi nak ninggal kunut wani mboten. Mergo wis kadung dadi identitas. Nah, iku masalah-masalah hukum adat sing iso ndikte kita nganti membunuh asal usule ilmu. Mulane ketika Nabi termasuk fitnah iku nak wis ilmu dipateni mbek hukum-hukum sing ngene iku. Ilmu wis kalah. Wow, kados cerita-cerita tarikh kula tentang Kanjeng Nabi Muhammad tentang wong-wong NU sing seneng klenik iku nyongkone Nabi tirakat ning guwa kaya dekne golek keris terus sendakep terus mbok maca apa. Mboten ngoten Nabi delok teng tarik-tarik mboten Nabi ku nyepi ning guwa Hira mergo mikir perilaku kaume sing pun menyimpang. Jadi mboten golek keris golek akik terus meditasi ngisore wit gedhe niku mboten. Lha itu kan pun salah paham. Terus tenggene hadis sahih diterangno wa yatazawwadu lidzalik dan Nabi saat itu nggih sanggup nggawa bekal. Paham nggih? Tek hadis-hadis sahih Nabi nggawa bekal mboten. Bontot Nabi. Mergo pancen tafakure Nabi nyepine dalam rangka tafakur. Piye kaumku kok saiki musyrik? Wong Ka'bah sing sakral kok saiki didakoki berhala-berhala. Iku pentingnya mikir, mulane kula nyuwun nggih jamaah mriki sering mikir. Mikir piye sing paling maslahat kanggo rakyat. Misalnya ngeten, saya itu punya jamaah di Jogja. Paling mudah itu begini. Masalah tarkul mungkar, meninggalkan kemungkaran. Misalnya cawe wedok. Ini contoh ijtihad. Cawe wedok niku cara jenengan kerja angsal boten, Gus. Saya jawab ini juga ada urusan angsal apa boten, tapi keadaan keluarga memaksa dia harus bekerja. Ini sudah masalah darurat. Keadaan keluarga memaksa dia untuk apa? Bekerja.
Tapi kemudian kita masih punya ruang ketika kita melanggar fikih, cawe wedok kerja. Niku kan mesti rata-rata melanggar fikih karena selalu ada aturan sing nabrak syariat. Misalnya kerja di pabrik, harus ada seragam. Di antara desain seragam wis rokan. Rok itu mesti ras desain pakaian Islami. Misalnya sampean di anak pegawai bank atau pegawai pabrik, tentu pabrik itu menerapkan satu standar pakaian. Di antara pakaian misalnya rokan utawi pokoknya sesuatu sing tidak sesuai aturan apa? Syariat. Kula nate ditangkloti ngoten mbek santri. Tak jawab ngeten. Nak rokan gak sesuai syariat ya. Iya, nggih Gus mboten sesuai syariat. Lah saiki cah wedok wis gedhe romake kere ra kepengin nyat ora. Nggih mboten sesuai lha ya ora sesuai. Anggap ae ku ditambal lambe urune ning wong tuane. Lha ndak selama ini kita nganggep hukum sepihak. Bukae aurat rokan mbok hukumi melanggar syariat. Sementara ketika dia mengabaikan ibunya sing sudah uzur, juga harusnya kita anggap itu mengabaikan apa? Syariat. Dan cara jenengan sebut dia itu tadi terus disyariati. Kita masih punya cukup senjata untuk nyari hati itu. Nak kowe ngalim tahqiq wis iso. Jadi wong misalnya baik kerja di pabrik. Karena secara umum sing rawan masalah itu khuluwah. Sampeyan delok teng fikih-fikih. Saelek-eleke nazar ning gone wong wedok, iku jek elek persepen, khuluwah. Mulane wong wedok iku kaji dhewean ora oleh. Nak rambek bojone, tapi nak ambek wong wedok akeh oleh. Mergo secara umum sing mari riskan ana pelecehan seksual, selingkuh iku gara-gara khuluwah. Contoh gampang teng bis. Ning mulai gento terminal, macam-macam hidung belang. Tapi hampir rata-rata orang penumpang di bis cawe wedok akeh sing katokan cekak sing blotor nyatanya ndak ada pelecehan seksual secara umum. Karena di depan umum. Tapi ora kurang karena khuluwah setengah soleh kok sak omah mbek cawe wedok terus entek soleh suwe-suwe. Ustaz juga manusia. Lho mboten iki fakta. Sebetulnya yang paling dianteni fikih itu ndak nazarnya tapi khuluwah. Sebab itu nang fikih sering dikorting. Asal ndak khuluwah. Berarti kalau khuluwah itu yang paling pantangan, tentu kita podo-podo cawe wedok kerja sarana ning pabrik. Ojo PRT, ojo pembantu tangga. Karena secara umum jadi pembantu rumah tangga lebih riskan, lebih bahaya ketimbang pabrik itu kan punya kelebihan banyak. Jamnya jelas. Ya, jam 8 sampai jam 4. Dan saat itu suasananya orang banyak. Paham? Jadi umpama pacaran lho kan salah dhewe ini sing menyangkut sing kaitane mbek majikan. Lah pacaran kan salah piyambak Mbak tuh. Ini kan menyangkut keamanan dia saat bekerja. Lho contoh paling gampang ngoten. Kita itu jarang dengar pekerja pabrik mengalami pelecehan seksual. Tapi TKW yang di Arab Saudi jare ning kota suci akeh sing mulai meteng. Padahal ning tanah suci. Di Malaysia juga, tapi nyatanya banyak yang masalah kan, karena PRT pembantu rumah tangga. Memang potensi, yaitu tadi potensi khuluwah itu tinggi. Artinya secara syariat kita itu tadi yang paling kita lawan itu harus khuluwah. Makanya jamaah mriki misalnya di anak wedok kerja, podo-podo pilihane kerja, kula nyuwun yang tidak khuluwah. Artinya pilihannya kalau bisa di institusi, yayasan atau apa? Karena paling dianteni agama itu apa? Khuluwah. Persepen, mojok. Pacaran nak ngerjek ning terminal, jek di depan wong akeh kan ya ngono-ngono ae. Wis mojok ngeri. Nggih mboten. Wis pokoke mojok iku pokoke ngeri. Itu contoh kita jangan malas istihad. Mulane kula nyuwun umat Islam terutama pemimpinnya jangan malas istihad. Saya itu pernah nyurati sama lembaga-lembaga resmi bahwa harusnya PBNU atau PP Muhammadiyah atau ormas-ormas besar itu punya fatwa resmi tentang panduan untuk perempuan bekerja. Yaitu tadi misalnya PBNU mengeluarkan fatwa bahwa sebaiknya karena terdesak ekonomi dan keadaan keluarga, para gadis atau para perempuan kerjanya itu di pabrik atau yayasan atau institusi yang terbuka. Hanya sebisa mungkin dihindari PRT, pembantu rumah tangga, sebisa mungkin. Artinya kalaupun iya pilihan terakhir. Itu saja pilihan terakhir yang mungkin bisa diistihati, misalnya sama keluarga, sama orang yang enggak ada kemungkinan begitu dan sebagainya. Mergo panduan ini sangat berarti. Kita ini kan ora picek toh. Kita ojo picek nemen-nemen.
Wong sing TKW ning Arab Saudi, ning Singapura, ning Malaysia, yang diberitakan TV saja sebanyak itu sing ngalami pelecehan seksual dan kekerasan yang diberitakan. Lah berarti yang terjadi jauh lebih banyak. Nganti diakses TV kan paling mergo kejadian ning kota utawa kebetulan lapor. Iku wis sakmono iki ya teng TV bedino kita roh kasus TKW. Apa meneh sing ora berita. Tapi kita jarang dengar ada perempuan ngalami pelecehan seksual di tempat pabrik. Di pabrik-pabrik. Saat bekerja loh maksud kula. Ini karena salah dhewe kan salah dhewe to. Ya karena itu tadi, mboten khulu. Ya contoh teng bis to. Bis itu kan ya orang macam-macam to sing numpak bis nak dalu-dalu wong kula bedino lu ngoteng Yogya nu dalu. Angger kula ke Yogya jam 6 malam itu kan sering ngebis ngantos masuk pandangan itu jam 2. Iku mulai ana cawe wedok, lanang, wong lanang, wong soleh macam-macam. Rata-rata nggih aman. Tapi nak ngurus mulai dhewean niku ngeri. Kemungkinan iki wae nak padha geleme ya selingkuh, nak ora ono padha geleme ana pemerkosaan. Tapi kemungkinan yang terbuka kayak di bis kemungkinannya kan nyatanya tidak ada kan. Hingga detik ini kemungkinannya kan kecil kan. Mergo boten khulu. Sebab itu Nabi sering ngendikan la yakhluwan narajulun bimra'atin. Fa inna syaiton salisuhuma. Dijo sampai wong lanang persepen. Jadi yang dilawan Nabi betul itu sebenarnya masalah khuluwah, bukan nazar. Tapi nazar itu haram jelas ini kita sepakat haram. Bisa jajal cah nom-nom sing ngaji kula. Mbok delok nganti ngiler ning terminal ngarepe wong akeh temilih ngiler kan gak ape-apa kan. Bae kono wis kathok ancuk kak semblodor paling ngiler tok kan. Mergo ana wong akeh. Jajal dhewean, wis pakaian rapat lah pikirane cek ngeres wong dhewean. Jadi betapa istihad kita ini terus gampang. Kita sebagai ulama, sebagai pemimpin terus istihad. Harusnya kita sebagai mufti, ya, kados lembaga-lembaga resmi itu menyarankan bahwa aturan-aturan bekerja untuk kaum wanita jika terdesak kondisi keluarga harus di depan umum. Jadi kalau kula cah wedok kerja teng toko itu rada cocok loh. Misalnya terpaksa keluarga bagian jaga toko kan jam kerjanya pas di depan orang banyak. Mula nanti tangleti. Lah anak iku Gus dadi kondektur wong itu dadi. Tetep lumayan. Wong ngarepe wong akeh-akeh jadi lumayan. Aku sik tak bela. Lah nek ra pantes iku durut kabeh bakas pantes. Bakas pantes buang ngene bapak elek anake dibeno kerja. Padha-padha pantes ora kerja blas. Tengok-tengok ning omah dicukupi sing lanang. Urusane wis kondisi kok bakas pantes ora pantes. Jadi ini namung kula membuat satu wacana, membuat satu syariat bahwa harusnya setiap umat ngendikane Allah likulli ummatin ja'alna mansakan hum nasikuhu fala yunazi'unnaka fil amri wa tu ila rabbik. Setiap umat itu harus selalu ada satu metode, satu proses ijtihad sing nyelametno manusa menuju Tuhan. Ya sing nyelametno manusa dadi itu menuju Tuhan. Wa tu ila rabbik. Zaman Kanjeng Nabi ya dengan cara itu beliau ngilangno musyrik. Zaman Imam Syafi'i begitu, zaman Wali Songo begitu. Kok Sunan Kalijaga macak Jawa. Lah zaman kula jenengan ki ngoten. Saya tuh pernah ditanya seorang mahasiswa, kalau begitu Pak Bahak, wanita karir dengan wanita yang tidak punya SDM baik mana? Menurut saya baik wanita karir. Podo-podo pilihannya kerja, karena itu tadi. Bocah wedok ang pabrik, rawan di gay pelecehan seksual. Mergo trimo asisten, trimo sekretaris. Majikane iso jawel, iso ngajak makan malam. Tapi nak majikane sing wedok, anak buah lanang kan gak wani bedo. Lho soal dene mentale nakal nyewa gigolo iku urusane dekne. Nah ini cerita betapa bisa diistihati. Contoh paling gampang ngeten. Hampir semua pelecehan seksual yang di TV-TV itu TKI atau TKW itu rata-rata kan yang karena enggak terpelajar kan. Secara umum, sing faktor pelecehan nggih mboten. Sing terpelajar tetep sungkan. Ana cah wedok keluaran UNER, utawa keluatan Unibra, keluatan UGM. Sing ape nakal ya mikir. Nggih mboten. Bahkan pendidikan itu di aura. Cawedok nggih. Ketok jebolan pondok endi utawa jebolan gontor atau jebolan UGM pokoknya terpelajar. Wong pikirane ya ora ngres teman-teman. Tapi nak tampo SDM ayu, pikirane wong yo gampang. Lha ndak ini fair. Dan itu sudah jadi fenomena sekarang. Hampir semua kecelakaan pelecehan seksual sing TV-TV diberitano itu ketara banget. Kira-kira latar belakangnya wong pendidikan mboten sing TV-TV itu. Mboten kan? Wong lugu-lugu kan?
Memang kemudian orang terpelajar ya penyakit seke dewi terus dolanan sek dewi. Urusan dewi ini kan yang menyangkut ifta. Kita fatwa itu harus sesuatu sing umum. Jadi kecenderungan pelecehan seksual itu pada tempat pekerjaan sing di situ banyak khuluwah, banyak perseban. Nah, ini kalau berkali-kali nyarono konco-konco kulo sing kerja teng lembaga-lembaga resmi fatwa itu harusnya NU, PBNU atau PP Muhammadiyah atau MUI itu sering mengeluarkan fatwa-fatwa sing terkait ini. Kok kanca kula kathah sing kanca-kanca Sidoarjo itu hampir rata-rata di pabrik. Bahkan sebagian santri ini bapak kula niku wonten sing kerja teng pabrik teng Surabaya. Ya tanggal itu lho cara jenengan sepundi Gus, mesti seragamnya pabrik kan ngoten niku roke ngisore lutut persis dan cara jenengan sepundi Gus. Ya jawaban kula ngoten, kalau memang harus kerja ya kerja. Tapi ya itu tadi di pabrik. Pokoknya di tempat-tempat sing mboten hulu. Pokoknya sampean durata kaya apa menghindari jadi PRT. Niki kasus nyata. Ini ben jamaah mriki gelem mikir. Kula nu dikonco, sakniki setengah stres. Gara-garane ya buruh. Mulane ki kangkang iki ben dadi pengalaman. Masuk ke cah lanang ora ana pelecehan seksual ya sing pinter. Mergo ketok pinter paling gak wong sungkan. Utawa mandiri. Bocah ini alumni sarang. Alumni pondok salaf sarang. Kerja teng Cina. Nah, tugasnya nyupir. Pas bisnisnya apik ya apik-apik nyupir ngetero mie, ngetero dagangan. Suatu saat Cina niku bangkrut. Bengi-bengi dekne dijak golek lonte. Dekne ra nurut majikane, nurut dekne santri. Ngono iku ngetero tok ora apa-apa, Gus. Dekne iku tengok-tengok ning warung, aku sing kon golekno. Lah, nek potok ngoten sebuti mulane dadi santri aja melarat temen-temen. Melarat lah aja buruh mun ngaduk. Loda ini dari cerita ini betapa kita kudu menghindari kemiskinan sing nganti ngono iku, nganti buruh. Mergo rawan masalah. Lho niku dekne nganti saiki rasa dosa setengah seter. Mergo tahu kon golekno lon. Kalau ora ape takok, lah kowe gelem ora mentolo, nganti saiki ora mentolo. Lah kowe gelem kok ora mentolo. Cerita malih alumni ngen kula wonten Cah Putri kerja teng Jakarta. Nah ini tugasnya ini Cah Putri ngetero anake majikane teng gereja. Jadi dia ini jadi baby sister. Tugasnya sing ngetero anake majikane teng gereja. Nah ini kita sebagai ulama aja picek aja buta. Mulane ku won-won nggih jamaah mriki kudu seneng mbek tiang-tiang sugih Islam. Sana contoh cek fasik sek gento iku cek lumayan. Mergo ora ngarah anake kon ngetero ning gereja, ora ngarah kon golek ana lonte. Wes kasus kanca kula niku jadi pelajaran. Nah itu pentingnya istihad. Akhirnya kita harus istihad. Piye menghindari kondisi kayak ini. Paham ya? Kalau terusaken ya. Jadi ini cerita Nabi itu berjuang demi umat. Ini mau balik teng alaihima anit tum. Kita sebagai pemimpin kudu siap menanggung bebane umat. Sing pemikir ya mau nyumbangkan pikirannya, sing duwe ya duwike. Tapi jelas kita jangan bosan-bosan berpikir untuk meringankan bebane napa umat. Alaihima anit terus harisun alaikum, sangat berkeinginan yang terbaik untuk umat. Harisun alaikum. Terus bil mukminina raufur. Aja koyo kiai-kiai sing ngapa-ngop iku mikir umate sak sempate. Ngono ya takoki neh, ngono ya apik. Harus harisun alaikum. Semua pemikiran itu benar-benar dilandasi, dipikir tenan sebab akibatnya. Harisun alaikum. Terus kula ngaji teng mriki. Mulai pertama ngaji teng mriki mumpun ping 7, ping 10. Mulai kula teko langsung ngaji. Mumpun kula pikir ngoten. Mergo adat NU nek diben-beno iku pancen wong nganggur kabeh. Misale aku teko jagungan terus ngopi. Misale kopi kotek tak ngaji ono sing lagi teko. Ngentosi sing lagi teko iku. Perkara ben ngombe kopi. Nang kok ape dimulai neh, oh niku dereng disuguhi meneh. Akhire ra sida ngaji. Ngono wis tak pikir, mulane kula kaji teng Yogya, teng mriki, teng Putih-Putih, angger kula diundang syaraté sitok. Aku teko langsung ngaji. Wow, jare wong kula nggih ngerti nek iki ra umum, tapi ra umum sing apik. Apa nek sing umum terus apik? Mergo nek diben-ben wong nganggur kabeh. Dikai kopi gak barbar omonge. Mun kula pikir, mergo mesti ngoten ndek akibat. Misale kopi kula tak entekno ping ngaji, ana sing lagi teko kan disugoi meneh kan. Padahal cara hukum mertamu nek wis ana disugoi kabeh. Wis bangkrutno sahibul bait, mari jagongan. Nah itu pentingnya istihad, harus diistihadi.
Mulane Nabi riyen nggih ngoten, masalah pakanan diistihati. Kowe kok aja mlebu la tadkhulu buyutan nabi illa ayyuzana lakum. Wong ora oleh sowan Nabi selonang-selonong kecuali untuk izin. Izin itu keluar dari Nabi itu, bukan dari yang bertamu. Terus nak kowe mangan, bar mangan ya langsung mulai. Nak cara Jawa kan gak mantes, bar mangan langsung mulai. Tapi cara aturan Quran mesti ngoten. Fa idza ta'ibtum fantasiru wala musta'nisina napa li hadis. Nah bar mangan ya mulai. Wala musta'nisina hadis, aja jagungan gak bar. Bar inna dzalikum kana yu'dhin nabiyya fa yastahi minkum. Paham? Mergo nak nuruti adat eno nggih ngoten kados kula anggere bar ngaji kan disugoi mangan. Iku nak nuruti adat itu kan bar mangan pantes leren sih. Lerene wong nganggur rokokan sih. Rokokan wong nganggur loro ora marem. Ini bar mangan rokokan loro. Cerita ora barbar. Wis ngono duwe akibat. Sing iso jagoan mbek kiai sing tukang ngomong. Lah kok wong saleh sing meneng kan tetep ora iso to. Mulane rata-rata kiai NU dipareki kroni-kroni tukang kaspo. Mergo sing iso jagongan sing kaspo-kaspo iki. Padahal iso wae sing kaspo iso wae wong tanpa prestasi ning umat, iso wae sing meneng iku ahli jamaah. Sing meneng sing ra iso omong iso wae puluhan tahun mimpin jamaah ning masyarakat. Lah sing kaspo iki jebule mubalek tanpa umat ngono ae. Mau pinter omong. Lah gara-gara pinter omong kiai ini nanggapi sing iki. Seputi zaman akhir mun rusak kabeh padahal bagian rusak ya dekne iku. Amalane kula bae iki enom lanu gak mudah terjebak. Kula pun belajar dari berbagai kasus nu tak kei itibar. Kula bae enom lah mangan uyah wis akeh mau diakali kula. Lha iku pentinge ijtihad Rata-rata ora mau pinter omong tok to sing seputi ya zaman akhir mun rusak kabeh masyaallah kiai kok dene paling prihatin paling padahal iso wae sing meneng sing mojo wong saleh iku bener-bener bagian dari kesolehan sing mimpin jamaah tiap hari mulang Quran tiap hari sing iki mau bendina yen kegiatane sowan kiai sawangane mikir tapi ketara asline ngene anggere ngelem kiai terus ngene kiai iku lho wae anggere tamu dikek mangan yo enak-enak lah ketara kan jebule ngono to perkara pakanan to ngono kok sawangane bakas umat ngalor ngidul. Jajal wong iku jak bakas umat aja gak ipo-opo, anggere remeng. Terus ketok asli. Mulane nak ngelem kiai apik terus ngono, Pak Yai iku lho wae. Tiap tamu dikei mangan. Tiap tamu disangoni lah ya muni njuk sangu nak wis kok repot. Niku istihad ya, harus harisun alikum. Istihad itu harus sesuatu sing serius. Mulane ngendikan ulama harisun nak maknane iki Jawa sing ngungseng. Ngungseng maknanya sesuatu dipikir secara apa? Serius. Jadi dipikir sebab akibat. Terus kula ngaji ngeten iki. Iki kata tentang kula. Gus, ngaji ni masyarakat untuk nganggo kitab. Padahal umumnya masyarakat NU kan wong awam. Mbok ngaji nguping ae. Cangkemmu. Nang ngaji nguping rumangsamu iku mulang ngaji, ngrungokno kaspomu. Angger ngaji ora ono kitabe omonge tok dinti. Ketu mbok ngaji tanpa kitab, omongnya mbadut tok dinti ora ono ilmiahe blas. Ya akhirnya kaya badut-badut nih. Nang akhirnya jamaah ngoten, enak ngajine Pak Yai iku lucu. Bangun ngaji ngajak akhirat, ngajak lucu. Ah lucu ning TV Sri Mulat tak selesai to. Lha apa nyewa kiai? Kiai. Paham gitu. Jadi ini penting sekali karena kelemahan umat Islam itu cara berpikir. Mulane wong nggih kula baleni alaihi ma anitum harisun alaikum. Nah, berpikir yang kuat itu tujuannya mau sitok bil mukminina raufur rahim mergo krana kasih sayang. Jadi kados wau kula mikir tentang fatwa cawe wedok iku apike kerja ning depan umum. Faktore mau kasih sayang. Yaiku dengan kerja di depan umum kita harapkan ndak ada kekerasan, ndak ada pelecehan seksual. Mergo nak kita ngotot ora Gus pokoke demi hukum wong wedok ora oleh kerja. Ya kita tidak raufur rahim to karena ndak kerja terus kelaparan. Raufun ning ndi rahimen nanti, gitu. Misalnya kita fatwa ra kerja, tentu latar belakangnya ora raufur rahim. Jenenge nggak mau tahu, ora kerja terus keluargane ya sakit tenan. Lah kuwe fatwa ngono anak kiai pancen entak entuk dhuwit, iku masyarakat to. Alasane jare wong takwa tenan entuk rezeki min haitsulah ta'sib. Lah kira takwa anak kiai entak entuk cangkemmu. Geneman dipek menangi dhewe. Mulane kula anggere ana Gus-gus ngomong to. Lha apa sing sakniki entuk dhuwit krana takwane, iso wae krana mafiane. Kok GR, pepen tak entuk dhuwit min haitsulah ta'sib sawangane krana wa metakilah jalahu napa?
Maroja kok penak. Rezeki ku gawane urip, ora gawane takwa. Rezeki ku gawane urip, lonte untuk rezeki, maling untuk rezeki, gendho untuk napa? Rezeki. Cara Quran rezeki ku gawane urip. Wa ma min dabatin fil ardi illa Allahu napa? Rezeki. Lah min haitsu la yahtasibu sing gawane takwa. Lah rezeki ku gawane urip. Angger wong sing urip ya gawane apa? Rezeki. Wong bedakno ngono. Wong apa-apal 30 juz kok mbok musuh iki apal sak ayat ta. Rezeki gawane urip, ora gawane takwa. Ayu mutalafifu tegese wong sing kemulan bisiabi iklan pakaiane wong khina majiil wahyi. Nalikane tekane wahyu lagu maring nabi, khaufan krana wedi minhu saking ikilah. Khaufan krana wedi minhu saking nabi. Rasa wedi sangka nabi li hebati krana hebahe wahyu. Kumil laila illa qalila. Nabi dikandani pangeran kumil laila illa qalila. Kum ngadeka sira alaila ing wektu bengi. Esoli tekse salat sira ing wektu bengi illa qalilan kecuali wektu sithik. Maksude ku sing akeh meleke. Maksude piye? Luwih akeh meleke piye? Nisfahu, minimal separone bengi. Perangkal lu sampean. Lafat nisfahu badalun dadi batan ming qalilan saking lafat qalilan. Dadi separone bengi nggo ibadah. La wakilatu te siti enisfu bin nadhari kelan ningali alkuli maring sekabiane. Awing kusmin qalila utawa kurang sangka separo qalilan halis sithik ila solusi maring sepertelu. Dadi separo utawa sepertelu. Sepertelune bengi ku nak 12 jam sepertelune jek pinten? 2 jam setengah. 6 jam kan separo. Sepertelune jek pinten? 2 jam setengah. Ya jek kesel ya. Sampeyan tahajud 2 jam setengah ya jek kesel. Wong traweh sing 20 rakaat dikayang setengah jam selesai. Kali 2 menit. Kali 2 menit. Luwih 5 menit. Wis ngono titen-titenan. Aja makmu mbah iku suwi. Mbah sing suwi terapayu. Padahal bae mergo wis sepuh latihan khusyuk. Nah, tapi bae iku ya zaman nome kurang ajar. Saiki wae jog tuwa grembeng. Jak tarawih sing khusyuk ora gelem. Senengane sing cepet. Lah dekne zaman nom yo seneng sing cepet. Nah, ini wonten cerita. Kowe nek dadi kiai tuwa aja kakean fatwa. Kula nate dikandani iki ngoten. Ndas pundi, Mbah? Mergo wong nafsiri saiki tuwek kakean fatwa. Zaman nom ya ngono. Mergo wonten kiai sepuh niku ngaramno lele. Mergo lele dianggap amfibi. Jadi mirip mazhab Syiah. Syiah niku ora mboten seneng kewan sing ora ana kulite. Dadi cara Syiah welut lele barang haram. Mergo kiase padha. Mazhab Imam Syafi'i kan ngoten, barang-barang sing jijikno haram. Jadi Imam Syafi'i barang sing ora ana nase haram, tapi kok jenise jijikno haram. Wong Jawa milih kadal haram, mergo jijikno. Ula ya haram mergo jijikno. Pilih-pilihane wong Jawa dhewe to kadal mbek ula. Lah tapi terus wong Arab muni lah nek kadal ula haram melut kok ora menisan padha aluse. Sitok alus dagem jijikno, sitok ora. Mulane wong Syiah, kula dikonco akrab Syiah. Habib, sini Habib Al-Habsyi, ini Syiah cekek tiyang Yogyakarta. Nate teng Syria, nate teng Inggris, teng Australia. Habib, dia nggak bisa tahu, Pak Bah, mazhabnya orang-orang itu yang dimaksud itu gimana? Kadal haram, ya haram. Lele kok enggak? Ya enggak. Dia tidak bisa. Dong, podo halus rano kuliti. Dene ku oleh ngiasno iku jene jagale wong podo rano kulite podo halus kok sitok halal sitok napa? Haram. Jebule cara berpikir dene halal haram anut sisik. Nah, yang macam ni mazhab akeh. Nah kita kan mboten to nggih. Tunggale manuk iku jare nak sing cakare kuat. Iku haram. Jadi bido haram. Nah, tapi nek saiki manuk cendet. Wah, aku cakare ra kuat. Lah ukurane ra kuat tu piye? Bagi kurbane ya wis kuat. Manuk gentilang cek manuk apa wae kanggo uler ya wis kuat wis ra berkutik. Nggih betul. Maksudnya ukuran kuat itu piye? Lha nuruti mazhab ora ono bari. Mulane terus ulama-ulama ndarani dak mayaribuka ila malayaribuka anut sarane Nabi, nek ke mamang ya tinggal aja repot-repot. Mergo nuruti fatwa ora ono bari. Mulane masalah-masalah furu'iyah. Nah, sebab iku kon balik qiyamul lail. Sing karuan ibadah ya qiyamul lail. Istihad fikih ora ono bari. Auzito nambahi sira alihi ing atase iki lah qiyam ila sulusen maring 2/3 wa au ta'u kulit takhiri krana takhir
Terus warattilil Qur'ana tartila. Warattil lan nartilno sira Al-Qur'ana ing Qur'an sabbat tegese teteka sira fitilawati ing dalem maca Qur'an tartilan kelan tartil tenan. Nah niki rungokno tenan nggih, pentinge qiyamul lail. Kula nu bek modern lah niku nganti sakniki sering tahajud, bek kula modern lah. Kula tak cerita teng jamaah mriki. Abdul Qasim Al-Junaidi, sampean waos teng hikam. Abdul Qasim Al-Junaidi rak top-tope wali sufi. Paham nggih Mbak Sakur ya? Dadi niki takokno iki sepuh. Abdul Qasim Al-Junaidi ku top-tope ulama tasawuf, ulama tauhid. Muridnya ribuan, sampai saat ini terkenal. Angger tasawuf ahli sunnah ku anut Imam Ghazali atau Abdul Qasim napa? Al-Junaidi. Niku wong semanten ketika beliau wafat. Nggih, ketika beliau wafat. Niku muridnya nu tanglet. Ya Abdul Qasim Al-Junaidi, jenengan soleh ngoten, kayak apa Tuhan memperlakukan jenengan? Niku jawab Abdul Qasim Al-Junaidi sebuti tohat tilkal isyarat, wa faniyat tilkal ibarat. Wa ma nafa'ani illa ruqa'atun roka'atuha. Fatwaku isarahku ning gone muridin ora ana gunane kabeh. Sing nyafaati aku nggih. Fatwaku ning para muridin, isyaratku ning para muridin ora ana gunane kabeh. Sing nyafaati aku mung sitok, iku ruqa'atun roka'atuha intasahri. Iku rukuk-rukuk sing kunnanar kauha intasahri, rukuk-rukuk sing tak lakoni ning wektu suihir. Ini ku waktu bengi. Kula wingi cerita, kula wingi badhe Jumatan ngaji teng desa mriku. Kula cerita. Keapian liyane qiyamul lail, keapian sing yastariku binal awam wal juhal wal fusak bahkan wazunat wal kawafir dan sebagainya. Keapian sing sifate sosial iku ora dominasine wong saleh. Iki rungokno tenan jamaah mriki. Keapian sing sifate sosial iku ora dominasi wong saleh. Misalnya sampean ngutangi tonggo, ngutangi konco, kita sepakat ngutangi tonggo apik, ngutangi konco ya apik. Tapi kira-kira padha lontene utang-utangan duit to ora? Kira-kira. Nggih sering utang-utangan duit. Ngekeki duit konco ya apik, sedekah ya apik. Kira-kira padha penjahate sering sedekah-sedekahan to ora? Kira-kira. Nggih to? Antar penjahat jajan ya wis tak bayari aku ora usah kowe. Antar lonte jajan wis aku wae sing bayar aja kowe. Artinya banyak kebaikan sosial yang kemudian ternyata orang fasik juga melakukan. Nulung wong fasik sering nulung wong. Antar penzino, antar wong fasik, antar lonte, antar gendo sering tulung-tulu. Tapi nak qiyamul lail sujud butuh soleh tenan ya. Kowe iso bayangno ana penjahat atau copet bengi-bengi tangi wudu apa tahajud. Tapi kowe iso bayangno tukang copet dijaluk utang kancane oleh senajan to nganggo dhuwit copetan nggih mboten. Sebab itu qiyamul lail sing bedakno wong saleh mek ra wong saleh. Iku sing disebut Quran tatajafa junubuhum 'anil madaji yatuna rabbahum khaufan wa tamah. Mergo banyak kebaikan yang ternyata orang zalim pun melakukan, kaya nulung wong. Nulung wong ya baik, wong saleh nglakoni ya baik, tapi itu tidak sesuatu yang hanya orang saleh saja yang melakukan. Eling-eling ya. Tidak sesuatu yang hanya orang soleh saja yang melakukan. Kira-kira loh, antar lonte antar WTS. Kok kancane mulai ra di dhuwit, iku utang kancane diutangi to ora? Ra yo diutangi. Sampai nak delok ning film-film gangster Cina niku, nak kancane mati bojone dirumat kancane nggih, Pak. Artinya antar mereka juga ada hukum sosial yang luar biasa. Sebab itu kita-kita sing wong apik, iku sosial-sosial ngono iku ya apik. Tapi ora ciri utama wong apik. Wong apik utama iku qiyamul lail. Iku gelem tangi bengi. Mergo iku bukti iman. Kowe dhewean ambek pangeran sujud. Mulane jare pangeran niku ukuran wong apik niku qumil laila illa qalila nisfu awingkus minhu napa qalila. Tatajafa junubuhum 'anil madaji yatuna rabbahum khaufan wa tamah. Ngendikane Kanjeng Nabi yanzilu rabbuna hina yabqa sulusul lail. Niki penting kula yen mergo sakniki niku pun usum kesalehan sing anut zaman modern. Sakniki niku banyak kader-kader NU sing sausé teng kota iku milih kebaikan hasil yang modern. Misalnya bergabung LSM sing murni terkait sosial. Misalnya nak ono urusan gempa semangat, urusan sosial semangat. Itu memang baik, sangat baik.
Tapi kemudian tercerabut sangka akar-akar iman sing khase wong Islam, yaiku terus ninggalo ibadah khase wong Islam kaya qiyamul lail. Mergo nak sekedar sosial-sosial itu donatur-donatur dari barat sampean roh tsunami teng Aceh. Enggak sampai 1 hari donatur dari barat turun semua. Nggih mboten? Di Jogja juga gitu. Jogja itu gempa Sabtu, Pulau Ahad menuju Jogja. Itu orang barat sudah banyak di sana. Ya kita terima kasih, itu ya baik. Tapi ketika kader-kader kita mau apik secara sosial, kok ikut tercerabut song kesalian sing khase wong soleh. Gini kok qiyamul lail. Kok qiyamul lail ku sing ciri utama wong soleh sing urung tercerabut sangka akar iman. Mergo kowe terbiasa urip ya Allah Subhanahu wa taala. Iku sing akhire nglakoni yad'u rabbahum khaufan wa tama'an. Iku ngerti Allah ndredeg-ndredeg. Khaufan napa wa tama'an. Lah kemudian sangka basis sing iman ngrasa parek pangeran iki lagi nglakoni wa mimma razaqnahum yunfikun. Sangka basise parek pangeran kepengin sedekah. Berarti sedekah dipimpin iman. Lah anak sedekah WTS, sedekah podo gento, podo penjatra gak krana dipimpin iman. Gak enak ambek kanca. Wong dhisik tau nulung aku saiki tak tu. Berarti kan gak ono basis ngregani iman. Mok murni hukum sosial. Misale lonte mbek lonte utang-utangan duit. Penjahat mbek penjahat utang-utangan. Tapi tidak dari basis iman. Nah, jadi dibedakno. Jadi qiyamul lail go bina iman. Nah, wis bina iman kemudian diekspresikan diwujudno ning perilaku sosial. Jadi aja sosiale sik imane karek, imane sik iman sing lahirno napa? Sosial. Mulane ayate urut tatajafa junubuhum anil madjiyatu narabahum khaufau wa tama. Lagi wa mimma razaqnahum napa? Yunfiq. Mergo nak sekedar infakul mal iku ora wong saleh tok, wong nakal-nakal ya sering infakul mal. Tapi kan gak dipimpin iman, ora krana napa? Iman. Iki tak terangno kenek apa surat Muzammil kok nomor 1 bakas qiyamul lail. Mergo iku ciri khas saleh sing ora dikembari wong dolim. Mergo nak kesolehan kaya lomo kaya ngekeki wong iso wae wong dolim ya nglakoni. Tapi tetep apik lho matur. Tapi kan wong dolim lah nglakoni. Paham nggih? Waratil lan nertilna sira Al-Qur'ana ing Qur'an eta sabat tegese teteka sira fi tilawati ing dalem maca Qur'an tartilan kelan tartil tenan. Inna sak temne ingsun Allah sanulki bakal numibano ingsun alika ing atase sira kaulan sakilan ing dawuh Qur'anan tegese dawuh Qur'an sakilan ingkang berat. Muhiban tegese ingkang ana wibawane. Au sadidan to ingkang banget lima krana perkara minata kalifi sanging pira-pira pemerdinan. Inana sya'atal laili sak temene qiyam ning wektu bengi ayil qiyamah ba'dano maca Quran to tahajud ning wektu bengi ya te nasihatul laili ku asad dulu banget apane watan tumancepe ning ati ya padha-padha donga nak tengah malam mak luwih tumancep. Nah sakniki mboten donga diparadekno istighosa kubro ning lapangan Kodam apa meniku ya nak sunate sunat maca kalimat thayyibah tapi wong parade asad duwatan ora asad duwat entek watane bareng-bareng kok rame-rame. Ora ana asad watane wis jelas iku. Ya asad gemuruh niku sing jelas watane. Mau nyatane dibakas ora khusuke, sound sisteme apik ta ora? Geglegare piye? Terus panitiane iku ngukur suksese ambek halal sing sifate simbolis. Ditekani Pangdam to ora? Ditekani gubernur tau? Bangune pangeran nyembadani ngenteni presiden teko tapi. Mana kalau nganti detik sering donga ya Allah. Kula niku ikhlas dadi kiai cilik, timbang dadi kiai gedhe kok nganggo ukuran duniawi. Kula niku kenal mulai menteri. Kula niku tapi mboten nate bangga iki biasa mawon. Mergo ukuran dadi kiai yo mandala ila Allah. Wae wong sing nunjukno ila Allah. Kemudian saiki zaman akhir kok akeh hijab. Ngukur kiai top nak ditekani bupati, gubernur, presiden, menteri. Niku mun hijab. Masyarakat dhewe lah ya buento. Alon-atut kena hijab. Lu kiai top. Lah piye? Bupati sowan rono, presiden sowan rono. Wis kali-kali ngelem iku lho kiai top. Lah piye? Mau nak roh dekne wilang pangeran sekali-kali. Lah kita wis anut-anut hijab niku. Kulo mboten sombong, saya itu tidak anti bupati, juga ada anti presiden.
Tapi ibu yang biasa-biasa saja. Artinya ya kita kiai itu tujuan utama adalah dalla ilallah. Fafirru napa ilallah. Melayu bareng-bareng ilallah. Soal kula misalnya ditakdir kenal bupati, presiden, bang. Ya biasa kok ditakdir kenal jenengan. Ya biasa-biasa mawon. Ya kula biasa. Kula nate pengajian nu ditekani bupati Tuban kacek seperempat jam lah. Lho Gus kok wangsul. Lebar pengajian ra mulai. Mungkin seperempat jam lah bupati teko cangkem ulama kon ngenteni bupati. Ah, udah cangkem ulama kon ngenteni bupati. Panitiane iki biasa mawon, kula terkenal mopong cangkem. Lah nek ditakdir ketemu, misalnya pancen pas kula mriku wis ana utawa ditakdir ketemu ya takdire pangeran. Nah, kon ngenteni kan tersinggung kula. Harus dikembalikan. Ya, saat ini pun kadang ya, masyarakat dengan itu lo kiai top, bupati rono, gubernur rono itu harus tapi aja terus drengki. Terus bupati itu kolah mesti soleh itu omongan drengki, hasud. Nggih biasa mawon. Kiai ku lho hebat. Maksudnya aku nak roh dekne iku eling pangeran. Ya pun ngoten tok. Soal kadang ana bakas, iku kadang bupati ya rono. Ya biasa, bupati juga manusia, ya makhluk ana biasa. Kabeh khawatis. Kali-kali nganggo ilmu tauhid to, roh sampean yo makhluk, roh bupati yo makhluk, roh presiden ngene apa? Makhluk iki biasa-biasa. No, malaikat mungkar nakir dinyak mek tukang talqin. Nak ono malaikat loro teko. Fala isijaka wala yuhibaka. Fa innahu ma khalqun min khalqillah. Modin sing penceng kabeh wani nyek malaikat mungkar nakir. Modin rata-rata rapati di dhuwit mek ndredeg-ndredeg. Iku wae wani nantang sinten? Nah, kepede nak nalkin. Kok aku ambek bupati ndredeg ora karuan. Pas nalkin. Nalkin nak ngoten, engko nak teko malaikat mungkar nakir ki ora usah ndredeg, ora usah kaget. Iku yo makhluk kaya kowe. Kula cocok. Ambek nakir, kula niku anggere ana wong mati. Kula kan kiai bagian donga, paling seneng kula jejer wong talqin. Mudin kula, mudin desa kula paling seneng ambek kula. Kula cocok, Gus. Nak nalkin jejer jenengan. Mergo lha piye no? Jenengan guyon terus nak nang mati kok piye? Tak anggap jenengan bernyali, Bah. Lha piye? Ya ngomong karena nakir banyak. Jadi saya ngelakoni ilmu tauhid tenan ya mudin niku. Bahwa semuanya khalqun min khalqil. Mungkar nakir sing jarene siunge sak boto-boto mbok jare apa? Sing jare godone nek diantemno wong jare ajur sak walang. Iku cara mudin fala yusijaka wala hibaka fa innahu ma khalqun min khalqil. Enteng cara. Liar. Ya satu muwafaqata sami itu kese cocoke pendengaran qalbi maring ati ala tafahumil Quran. Ing atase memahami Quran. Wa aqwamu kilan lan luwih kuat apane kilan apane pengucapane. Abiyanu tikse luwih banget apane kaulan apane pengucapane. Innalaka fin nahari sabhan tawila. Innalaka sak temne iku duwe sira fin nahari ing dalem wektu rina sabhan ana kegiatan utawa kesibukan tawilan ingkang panjang. Eta sarufan tikse tasaruf fi aswalika ing dalem pira-pira kesibukan ira. Ya gara-gara nak rino banyak kesibukan berarti nggo qiyam ora pas. Sebab niku kan wiridan bengi-bengi. Mergo rino tasarufan akeh tasaruf asyolika ing dalem boro-boro kesibukan ira. La tafrugu ora fokus sira, ora lowang sira fi ing dalem nahar li tilawatil Quran krana maca Quran. Wadkurisma rabbika wattal ilahi tabtila. Wadkuran inira sira isma rabbika ing asmane pangeran ira. Ekul tek sing ngucap sira bismillahirrahmanirrahim fibtidai qiraatika ing dalem kawitane maca ira. Nah ini sing penting ini watabattal ilaihi tabtila. Watabattalan mokusna sira utawa tunduk sira ing kotik tek putus sira ilaihi menuju Allah. Kuwi nak ibadah ning Allah sing fokus sing menuju Allah betul. Jare Sayyidina Mu'ad kowe nak sujud mbek pangeran mantep sujud yang terakhir. Jadi setiap kali melakukan salat itu mantep wae salat sing terakhir sehingga sholatmu fokus. Jadi ikmali akhiratika ka annaka tamutu napa hodan. Nah, wa amali dunya ka annaka taisu abadan. Kira ngamal urusan donya kaya kowe urip selawase. Ora iso saiki ya sesuk neh. Urusan dhuwit sesuk ora ono neh. Ora kok urip selawase terus sing akeh ben kok cukup urip
Maksud suwi mboten maksud niku kowe nak ngamal akhirat kaya-kaya sesuk mati. Berarti serana kesempatan nah itu akhirat ya tenan. Lah anak kowe ngamal donya kaya-kaya kowe urip selawase. Misale saiki ra nduk dhuwit sesuk ra ana urip meneh. Ora kok malah kerja temenanan kaya-kaya urip apa? Selawase penak ilmu nafsiring. Tabtilan kelawan. Mulane ngaji mbek sing paham sing dong. Tabtilan kelawan nggih ibadah tenan mas daru batala. Jia den tekan apa bidawa tabtilan riayatan krana jaga lil fawasil krana akhire ayat. Wa wa tabtilan malzumu tabattul iku dadi lazime tabattul nggih. Lah wong nak wis ibadah tenanan sing menuju Allah, iku sadar betul fungsine Allah. Sebab iku diterusno ayat Rabbul Masyriqi rupane pangerane wetan wal maghribi lan kulon. La ilaha illahu rana pangeran kang wajib disembah ilahu kecuali Allah. Nak kowe wis sadar fungsine Allah lan kehadirane Allah, dengan sendirine kowe fattakhidun apa wakila. Fattakhid mongko ngalapo sira ing Allah wakilan ing zat sing dipasrai. Mau kula nek seden pasrana lagu maring Allah apa muruka pira-pira perkara ira. Muni wala. Muni ana. Bagi yang nanti ada satu jam boleh tidak mendirikan satu bangunan untuk dirinya tempat pendidikan di halaman sampai pagi. Walaupun jawab tapi hanya sekedar dari dalil aklim awalnya boleh-boleh saja. Nah kita minta dalil yang secara aklim atau mau sampai pun. Ini kalau jawab cita-cita menyangkut pilkada. Yang jelas, ini yang perlu diketahui jamaah. Keterlibatan orang soleh itu wajib. Ini yang perlu saya mencatat. Jadi keterlibatan orang soleh itu jelas wajib. Sebagai pemilih maupun sebagai kompetitor, sebagai yang ikut terlibat. Karena kalau orang soleh itu tidak maju, kemudian nasi gaji gendho ya sampai sing loro. Sebab itu dalam sejarah Wali Songo, kabeh wong soleh terlibat politik. Mulai sejarah riyen zaman Sayyidina Ali Muawiyah sampai Wali Songo juga akhirnya ngambil alih Majapahit. Sampai adipati dulu juga banyak yang dari sunan-sunan gitu, banyak sunan-sunan sing dadi sinten adipati. Karena pilkada itu punya efek. Kalau bupatinya itu peduli agama ya kita enak, kalau enggak ya kita sakit. Sebab itu ukurannya gampang cara kanjeng Nabi. Warajulun termasuk orang yang dilaknati ngendikane Nabi warajulun baya imaman la yubayu ila dunya. Seorang yang milih pemimpin yang hanya karena faktor uang. Selagi kita memilih pemimpin faktornya itu agama, artinya sampai di perhitungan untung rugi secara agama, yaitu berarti pemimpin. Misalnya sampai tangklet, podora soleh itu bisa dikalkulasikan. Ada soleh yang punya akibat, ada ketidaksolehan yang enggak punya akibat ke agama, ada ketidaksolehan yang punya akibat pada agama. Sebab itu Al-Quran mesti dibarengi. Innalladzina kafaru wa saddu an sabilillah wa saddu sabilillah, menghalangi. Jadi ada ya, sudah tidak soleh menghalangi kesalehan. Kan kata ya, terminal-terminal yang nakal. Tapi ya nakal-nakale dhewe, zina-zinane dhewe, selingkuh-selingkuhe dhewe. Tapi ada yang nakal yang sampai merovokasi, ini dunia pisan deh. Nah, itu kan beda. Sebab itu yang paling dilawan Quran itu sudah nakal, wasabdu apa? Asabilillah, menghalangi proses perjalanan agama. Sama pikir misalnya bupati, misalnya kandidat itu sama ada solehnya. Sama pikir sejauh mana cara saat ini komitmennya terhadap apa? Agama. Pokoknya yang penting pemilih itu tidak terlaknat koyok termasuk kategori warajulun bahaya imaman la yubayu ila lidun dunya. Misalnya kasus-kasus wingi Tuban, ini kalau jawab Allah hukum. Banyak yang tanya saya, kalau bupatinya perempuan katanya kena hukum perempuan, nggak boleh jadi imam. Tapi ketika bupatinya itu Muslim yang pas-pasan atau Muslim yang koalisi dengan non-Muslim, jadi kena efek. Sekarang kita tidak punya pilihan, selalu yang ada itu tidak ideal. Tentu semua yang ada itu pasti tidak apa? Ideal. Tapi kan kita bisa milih mana yang paling menguntungkan apa? Agama itu. Atau paling tidak yang tidak merugikan agama. Mari kalau nanti ditanggung di tempat
Nah, cara jenengan Gus, milih PKS sama PDI itu baik mana? Takwane ekstrim. Wong PKS kok dibandingin apa? PDI. Ini pun gak repot, sampai jawab gak repot. PKS jelas partai yang mengusung moral dan punya cita-cita mendirikan moral. Dibanding PDI. Sing kok tiang pinter. Nate teng Mesir, nate teng Mekah, terus nate perbandingan macam-macam. Kalau tak ngerti ngeten. Iki pertanyaan awam, tak pertanyaan antara wong pinter. Lho niki antara wong pinter wis orang arah takok wong pinter, kula wong pinter. Wah niku akhirnya diskusi. Takdir, lho niki bicara takdir. Takdir kita ini kan hidup di masyarakat. Dan masyarakat tuh rata-rata itu enggak suka dengan partai yang terlalu moral. Wes kadung. Kita wis kadung jadi masyarakat sing multikultural. Lah karena wis kadung ini kemudian nak kowe anti partai mayoritas kaya PDI, Golkar. Iku mau mari geger, mari kebencian. Jadi apik-apik tapi mari kebencian. Cara Jawa sok suci. Tapi pulau kejametan, ya kalau satu daerah yang kayak kota mau PKS silakan PKS. Tapi nak kiai ning desa cara kowe maslahate nyeraungi wong PDI, wong PKB, wong sing macam-macam ya monggo. Ini penting kalau aturakan dengan mriki menyangkut pilkada. Niku karena satu orang itu bisa orang personal, bisa orang mewakili komunitas. Ya contoh gampang ya, ini jamaah kan kata sing setengah terpelajar sing ngertos hitung-hitungan istihad. Misalnya kita ini milih P3 atau PBB atau partai-partai yang mengatasnamakan Islam. Terus gue fatwa, nah kalau milih partai Islam haram, wong Islam gak milih partai Islam. Dari segi fikih memang begitu, orang Islam harus milih partai Islam. Tapi dari segi fakta tidak bisa begitu. Wong Islam sering PDI ya kuat ya sholat, tapi PDI ini sholat tapi ya Golkar. Hampir sekian ratus juta wong Islam di Indonesia rata-rata pilihannya Golkar atau PDI. Memang mereka tidak soleh-soleh amat kayak santri. Tapi ketika gak dilawan, itu ora gedeng santri, ora gedeng kiai. Tapi gara-gara kue fanatik P3, fanatik partai Islam malah akhirnya gede. Akhirnya songkok Islam biasa gelem sholat dijek di kiai. Songkok saya gitu di Islam sholat wani kiai. Mergo beda partai di olok-olok. Lho niki pun kula bakasan tak pancen takok tak jamin. Lagi ngajak jawaban model wong pinter, model pintu. Ya model wong pinter ya adu istihad, dipikir. Sebab itu wali songo kaya kali jogo, kena apa kok milih wayangan, milih ketoprak. Zaman itu fakta nih, wong wis kadung ketoprak, kadung wayangan. Kowe ngaramno wayang ora tambah baik, malah mau melahirkan kebencian. Akhirnya harame wayang ora kesampaian, wong tetep wayangan, Islam ra iso masuk. Mergo awale wis melahirno kebencian. Iku sing berubah ini. Tapi kadang gimana? Setiap kowe di calon kandidat kok fanatik, itu mulai melahirkan kebencian. Padahal ciri utama orang Islam asid gawal kufar ruhama beda. Udah unsur ruhama. Nah, iso saling kasih sayang itu tentu nak kita orang fanatik, orang ekstrim, orang sok-sok. Kalau biasa nanti saat ini lunga buatan ketunan, kalau biasa ketemu Islam gendong, kita sing sholat montir. Lebih banyak ketemu orang-orang mu'alaf ya, karena kita ini punya perhitungan secara ijtihad. Ada apa tampil? Nah pasti ini, misalnya kandidat itu 3, yang satu dari PKB, yang satu dari P3, yang satu dari Golkar. Kita ini orang-orang yang setiap hari bersentuhan dengan masyarakat. Partai-partai itu kan kegiatan resmi sebuah hukum negara. Karena yang bisa menyalonkan partai tentu itu wakil dari partai masing. Tapi dia sebagai manusia ya kadang partai ini Golkar tapi alumni musola. Nah itu partai ini PKB tapi tidak tahu orang musola. Nah itu fakta repot. Benda dia sebagai partai mungkin PDI tapi jebolan pondok atau tahu tobat. Sehingga itu jebolan dari partai Islam kadang tidak tahu bersentuhan di dunia apa? Islam. Ngomongin kiai sing fanatik P3, fanatik PKB kalau tanggleti. Lah apa tahu PKB atau P3 dipimpin alumni pondok. Ujung-ujungnya yang pusat itu dipimpin orang kampus. Padahal partai ini Islam. Kenapa partai-partai Islam orang pemimpinnya syekh atau kiai?
Sebab itu pinter-pinteran wong Islam, pinter-pinteran hijab mulai itibar bagi Wali Songo. Saya akhir-akhir ini sering dengar Wali Songo. Tapi itibar kula mboten kok jenengan terus wiridan golek sugih mboten. Kena apa Wali Songo? Sampai ini tak ceritani yang secara faktual. Sampai nak mau sholat yang masjid kabupaten. Mulane Islam sing lunuk-lunuk tak syarat mau nak itikaf ning masjid alun-alun. Kowe nek itikaf ning masjid alun-alun, ya alun-alun kota, ya alun-alun provinsi apa meneh kados masjid Istiqlal. Kowe lagi sadar betapa ramai Islam lunak-lunuk desa. Islam masjid sing kaya teng alun-alun tentu hanya bisa diurus oleh Islam yang birokrat. Misalnya kita butuh Islami bupati, Islami kakanwil, Islami pejabat-pejabat. Kok gak mungkin kiai lunak-lunuk kok ngurus Islam selevel nopo masjid kabupaten. Akhirnya kita sadar betapa pentingnya Islam di wonten teng level birokrasi. Tapi nek wis dolan ning desa ana langgar penceng, anane mau padesan. Iku betapa ra pentingnya Islam kota sing jare dokter tafsir, dokter ilmu fikih ora ana gunane kabeh. Kok sing rumah Islam ning desa ya ngomong iku. Sing langgar penceng di rumah, mimpin jamaah untuk duit di rumah. Artinya terus kita sadar, nyatanya Wali Songo begitu. Sunan Kudus itu sunan yang berpendapat